aku mau ngeroy. Ayo aku mau menyerah. Mas, cah cilik nang wakal dile mudhir. Cah cilik nang wakal ya kuwi. Eh, lha kok gak diur sik cah cilik. Setik panjang sik cah cilik. Cah cilik no makal yang ini ki. Oke. Oke. Cah no makal tu modelnya. Kacan cah gede-gede di lidu ya cingi. Eh. Eh. Pak Yontek nak gini men be wong-wong gerak ki dulur ki Pak Yo iki ngono ta ta oke gumber guys emek-emek ame kurang muga kurang buka ta bukae wes 10 ngene 10 po ya tunggu ni lagu sing to panggan ya iki gerapan sing ha cah cilik ben kan nakal ae ngono kuwi. Heeh. Pak yo anu kemeng ngurung buka tok nutup tok bukae ora. Senengane wong nutup tok Pak yo. Ngono lho rono to. Pak yo ben ngerti buka nutup e. Cilik tok iki wis. Piye cilik? Samane kan lagu sing pengen ngingeti terus. Kena cah cilik. Delok latihan nedrung. Kal nak cahe. Ngaku sih para ladising. Mantap pokoknya. Podho Pak Wi. Pak Lami gua lho, gua paham. Pak Yo gua paham. Ayo Cil. Oh, entek iki. Cap kurang isor Cil. Kurang isor, abotan kaya piye? Eh. Abotan cah cilik iki. Anu diseseti sik sik bote sik. Salah yo. Dipitet bote sik. Anu PCL. Eh. Oke. Oke, kita terus ya. Oke. Lek ngono wae. Gubar. Cah cilik nak malat iki. Tak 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 no tak no. Kis gak galu nih tapi. Gak. Kualifikasi guys ya. Tidak panah hati. Dan. Tak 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 no cil tak no cil stop los no. Pak Yopi, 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 Pak Yopi,
Pak ya tak ketenagane sedek tak ya. Ge budak ge ora ge budak ge ora. Semangat Pak ya, tenang ya Pak ya. Eh? Apa bagian kono, Pak? Main apa to mbiaji ge? Eh. Oh, mantap mantap kok iki sore iki. Pak Haji gak bakalan mani teko. Yo sampeyan gabung, Bro. Siap melayani tok isine wong nang kene. Gak pandang bulu pokoke losne. Plus. Bocah cilik iki mesti iki ruwet iki delok modele. Nah, delok cah cilik iki modele ruwet iki. Pas ngangkat lho, bisa omong-omong ngangkat dia. Dulu tak cili rawat ran jahi. Yo ada paling jam yo. Kalau tapi gini kalau apa nih? Terus ini ini ya. Hey, bila saya tak? Yo. Dah rambut bila pula? Bila saya bila. Cak cili nak rawat wat wat yang ini kan? Yo, iki lo saya. Iki saya. Bocah angel, angel ram rawat ni jengi. Yo, kau tuh nyabut apa yang dua kali kerja? Kamu pemanasan. Kau kuat, ketut. Yuk, yuk. Kau kuat belas. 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 Gak play ini cawe. Ya wes ambil kiki. Malah bulong ini. Ayo, cil, losnya cil. Losnya cil. Enteng roti. Hei, cara tangan seta-seta lagi semonteng dia. Ya, jangan aduk besok, guys. Entah nak cil, sempenting semangat terus ya, jangan sampai nyerah cil. Musuh ladusing-ladusing itu los. Oke, cil, semangat cil.